maju. Nah, dodo maju, pundake munggah sithik. Nah. Pundak, pundak munggah sithik. Nah, Nah, enggak apik. Iki nek disyuting malah koyo walang sangit. Sing ngongkon joget iki sapa? Lah jare ngongkon medun. Jenggleng kok dadak kok dadak Mbah. bagusi gitu. Pengen roh gejlenganku. Langsung jenggleng lho. Kon Dulu ta, de, ta, de, du, ta, de. Hot. Eh, ganti aku, ganti aku. Gagah lho. Nah, Kurang piye? Kurang Anu, piye? Mas, Mas. Soale dhewe gelem ngadeg. Waduh kae sing gagah ngono. dilokne koyo Apa nek pocong. joget Priyayi kok. priyayi apa? Oh, sok. Ganceni. Ingkang majemuk, apapun atribut budaya, apapun atribut agama, semua juga teng riki sami nyepeng Mas Akbar. Nggih. Nggih. Leres, leres. Mula Mbah Haji Pak Lurah, nggih, Pak Karnoto, Mbah Haji Karnoto menika pangapunten piyayinipun religius banget. ngaten nggih. Nggih, jiwa agamisnya kental. Mula nggih nyambut damel ngeten iki sok kala niku nggih pripun carane kula panjenengan niku pelaku seni mengemban amanah budaya, membawa nama baik desa Kaliboto. Nggih. Karena nggih. apa? Masyarakat Kaliboto ini yang selalu harmonis, sejuk, damai, sejahtera, tidak ada perbedaan antara lain, menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga deklarasi dari Bapak Prabowo selalu berdaulat dan bermasyarakat Indonesia bersatu. Tepuk Amin. tangan untuk masyarakat wonten Kaliboto. Beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pendapat ora pegat, Mas. Ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat, insyaallah sedaya slamet donya akhirat ing benjang gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Luar biasa. Ngeten iki, Pak. Kula nyambut gawe dadi pelawak niku ngibadah kok. Nggih. Pripun carane dadi pelaku seni saya komedian ben mboten menyakiti pripun. Dadi kula selalu menata bahasa. Nggih. Jadi seorang komedian itu bukan hanya waton lucu ning harus menyampaikan pesan moral, visi dan misi. Itu yang harus kita terapkan karena apa? Yen wis ditimbali utawa ditanggap. Niki pripun carane sing nanggap ya seneng, sing mirsani ya seneng, sing nyambut gawe ya seneng. Seneng. Ya. Lho Nggih, niki nggih. Mas. Mula niki dal lho kuwi kok mek meneng wae to. Astagfirullah. Lah mek nyekel mic ngene tok njaluk 10 yuta ki lho. Ayo nyekel mic tok ngene iki 10 yuta kowe iki. Masya Allah. Ora paham kowe. Loh, paham pripun? Meneng ki malah larang. Lho kok saged ngoten? Sampean pernah dengar pepatah enggak? Pepatah pundi? Diam adalah Emas. emas itu harganya bagaimana? Ini melonjak tinggi. Lah iya berarti lek meneng ki regane larang. Lah nek emas ki ngene iki emas larang kabeh. Lah nek kaya rupamu yo emas sepuan kuwi kok. Kok emas rupane kaya blonteng ngono kuwi lho. Pangapunten, Mas. Kados pundi Mas Jo? Menika pernahipun lak dulur kula tuwa. Dulur nggih, saudara kandung nggih. Sak ora-orane iki lak ya lesung jumengglung bali-balan. Kula ki pun dadi adi, pun dadi pengarep. Ngoten niku kudune lak ya ngriki iso melu ngrasake to. Wong ya budal ya bareng. Seragam padha. Seragam nggih padha, blangkon padha, klambi padha, jarik padha, batuk ya padha. Nyapa kok nggon pangucap ora padha? Iki nek beda. Ah. Kok mesti celintisan. Sewengi kok wis ndemok ping 4. Ngono. Mau ning nggon ngendi? Tulungagung ya ngono, saiki ngono. Loh, wedakan barang sama Mas. Loh, Piye? Kok nggawe wedak barang. Lho lho iya no ben ora pucet no Mas, piye to? Ngene iki lho, ngene iki. Niki Mas. Lho. Wong tuwa ora iso nggawa tata krama nggih ngeten iki. Biasane iki natural. Saya mun rada laris si wedakan barang sing. Lho iya no, harus no. Mas, Heeh. zaman sudah zaman digitalisasi. Nek wis disoting terus ora ngagem rias ngeten iki, yen disoting mosok dalang muda kok terus Kulu-kulu ngono ta ya. Ya, Mas Jo Klitik kan ya mesti wedakan rembet-rembet to. Nggih, no. Aku ya wedakan rembet-rembet disawang wong akeh. Dan cendengan panjenengan wedakan ketok bagus, wedake pas. Kula nggih ngoten tipis-tipis. Lah, kowe iki diwedaki kandel malah koyo mbulak kaya ngene iki piye? Kok ora apik belas gambaranmu iki lho. Ayo. Tukang Malah koyo bluluk ngene piye? Tukang mancing. Masya Allah, ya apa? Piye? Heeh, Mas Jo. Mas Akbar. Pripun? Engkang wigati, terima kasih sedayanipun. Alhamdulillah, saya itu bangga pada malam hari ini main wonten ing Kaliboto dalam gelar wayang kulit ing dalu menika. Ini suatu memori dalam hidup saya berkarya wonten ing wayang kulit, Mas. Oh, kok ngaten, Mas? Kaliboto ini bisa diacungi jempol bahwasanya barometer percontohan wayang seluruh Jawa Timur secara umum, secara khusus warga masyarakat Blitar dan sekitarnya. Kok saged ngaten lho? Kula niku main ning Blitar niku meh 12 tahun. Wayangan ora kaya ning Kaliboto niki. Bedanya apa, Mas? Hadiah, enten hadiah jebule. Hadiahnya Kaliboto? Doorprize, Pak. Doorprize, hadiah utama sudah sediakan oleh Lah. Bapak Lurah. Pak Haji Karnoto ora Iki ngendikan- sedekahe gedhe, iki ora mung ndelok wayang tok, ora mung tirakat tok, ning insyaallah mulai iso nggo hadiah. Aku karo Mas Jo Klitik urung roh. Lah nggih. Jenengan berarti nun sewu, berarti jenengan niku nun sewu pengalaman dalam situasional kurang peka. Niki pun dicepaki hadiah kali Pak Karnoto, Mbah Lurah. Napa, Mas? Hadiah utama menika sepeda motor Grand menika sampun cawisne. Matane, matane. Kae weke wong delok. Dudu hadiah lho. Dudu wah. Aku doorprize iki, Pak. Wah, Masya Allah. Nggih to, Mas, nggih to, Lah Mas. ngene iki celintisan. Lintisan. Dudu hadiah lho. Tak kira Kae iki sing mirsani. Biasane iki lek dekek ning ngarep iki motor ki hadiah biasane iki. Lah, kae jajal domno nek ora pengen jejeg cengelmu kowe. Wong kae kagungane piyayi kene kok rumangsamu. Kita lek tekone sore mesti. Iya no, ben mangguk ngarep kok. Eh, Mas, sampean tuh seniman lho. Lati ati kuwi kudu nyawiji. Iya. Lah, wong rembug arep kepiye-kepiye, Mbah Lurah ki piyayine jenjem jemenaki kok iso ngrembug pedah motor. Lah, saiki nek dhewe hadiah tenan. Sampean diparingi sepeda motor, terus enek katoke, sampean milih ndi? Apa? Loh, lah iya nek ngromong hadiah. Kon milih? Terus kon milih Mbah Haji Karnoto maringi jenengan. Iya. Kon milih pedah motor kali katok milih pundi? Sepeda motor. Ah, berarti wingko numpak motor gak katokan. Gak katokan. Gelem apa ora? Ah, ya ora. Wong ngono kok ndak kemaki to. Pilih katok. Ah, berarti ora duwe motor. Pilih sepeda motor. Ah, berarti ngengkel, Mas. Ngengkel. Berarti yang cukeng sampean milih sepeda motor berarti tanpa katok numpak motor ora katok. Tanpa katokan. Tak ijolne sepeda motor kuwi, tak ijolne sepeda motor lanang. Terus? Lah, nyapa kok lanang? Tangkine ning ngarep, aku ora katokan, nggonku tak cemplungne tangki. Ora ketok. Mlebune iso, metune kangelan. Lah, nggonmu ning jero wis mbembeng kok. Apa yo pas? Paham, berarti tahu kowe. Berarti kowe tahu kowe. Sembrono Iso kowe. celintisane lho. Dalu niki lak sedekah lillah. Nggih, leres. Sedekahi bumi ingkang dipun merti wong kuwi, nun pangapunten. Desa kuwi mawa cara, negara mawa tata. Sing ngetokke ulu pametu kuwi ya saka bumi. Arep kepiye-kepiye ade kudu ngajeni Bapak Angkasa, Biyung Angkasa, Ibu Bumi lan Bapak Bumi Pertiwi. Lah, iki wejangan terkait kejawen, Mas. Wong Nggih. Jawa aja lali Jawane. Leres pengendika panjenengan. Mula dalu niki bersih desa. Nyapa to bersih desa kok mesti nanggap wayang? Kuwi yen digoleki saka tegese wayang. Eh, Mas Muduk. Jelas e. Eh? Wayang. Wayang tegese apa? Wayang menika aku iki. Nggih, Iso apa ora kok? sampean. Wayang menika saka tembung wa menika wayah. Yang menika sembayang. Dadi wayang menika kawiwitan sakbadone salat ngisa, mangke dipungkasi sadurunge salat subuh. Dadi paribasane wayang menika wayahe sembayang, menungso kang urip ning alam donya aja lali nindakake utawa nindakake manembah marang Gusti kang murbeng dumadi miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Nah, mula wayang menika dipun gelar wontenipun wayang kulit ingkang dipun sumping ngiwa lan tengen, lajeng dipun cepaken wonten debog. Debog. Lah, aja disawang mung niki debog wujudipun, nanging wonten werdinipun. Filosofine apa? Ayo. Debog. Jelas Mas, Ayo. jelas Jelas Aku nih. Sampean debog. Debog filosofine apa, Mas Jo Kluthuk? Dembok. Oh, aja ngisi-ngisini lho. Aja ngisi-ngisini lho. Membawa nama baik Desa Kaliboto lho. Ning kene sing ngejak aku lho, aja Nah, ngisin-ngisini. Dalane aku iki. Nggih, Mas, nggih. Yo dalan. Cacak ora. Yo cak segundelmu yo mikir. De menika saka tembung de. Heeh. Delbok. De menika saka tembung delok siji lan sijine. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Weh. Yen ora gelem nglarani ya aja nglarani liyane, yen ora gelem dijiwit ya aja njiwit liyane. Tegese ajar, ajur, ajer. Ajar, ajur, ajer. Wong ki aja sok gampang larani liyan, aja sok gampang ngelokke liyan. Dijiwit krasa lara aja sok. Aja njiwit liyane. Nah, mergo sing jenenge menungso, Menus-menus kakean dosa. Wong urip mung mampir. Mung mampir ngombe. Ngombe sik, Ngono, ngombe, ngono. ngombe. Nah. Ngono. Dadi ngeten. Jer basuki mawa beya. Tut wuri handayani. Suradira Jaya. Dayaning rat Wong urip mung mampir. ngombe. Ngombe. Nah, ngono lho, wong ki Dados- ngono. Sedumuk bathuk Senyari bumi. Memayu hayuning. Ayuning bawono. Mergo wong urip mung mampir. Ngombe ngono. Nah, ngono. Kuwi tak jelaske ngono ben Sedaya ngerti menika- ngono lho. Sedaya- Ajining diri Saka lati. Ajining raga. Saka busana. Ajining awak. Saka tumindak. Mergo kowe karo aku diarani menungso mung mampir. Menus-menus kakean dosa. Mung mampir. Pelempoken. Oh, mbene Wah, wapu. ya wis ngerti to kok iso. Heeh. Bokipun napa, Mas? Bok apa? Bok, Bok. bok. Bok menika saka tembung nun sewu. Aja elek lho, engko bokong. Heeh. Moh aku ngono kuwi. Aku bersih. Nggih. Iya. Bok itu Bok dari menika arti bokong. Kok ya melo-melo. Omongi aja nyak. Nulari nggih aku. Wis tak omongi aja sing elek. Aja sing elek. Bok itu kalau kita bisa menganalisa untuk mentranslate bahasa Inggris, bok menika book. Loh, Book itu adalah buku. Tulisannya bok itu lah B. Lah, ya cok lah mereka. Aja ngenyek, Mas. Bok Iki buk buku. Iya, Iya. book itu arti Buku artinya Buku. Dadi wong ki kudu sinau. Insyaallah warga masyarakat Kaliboto, generasi bangsa ini akan seneng sinau, sregep sinau dan kedepannya akan berguna bagi nusa dan bangsa. Nah niku tembunge mawon sampun debok. Debok. De ki dalam arti napa kala wau, Mas? Delok, delok. Delok oh, siji lan siji introspeksi diri. Nah, betul. Bok nika book. Bok ki kotak, kotak pan bok ki ada. Iya. Ada buku. Nah, Wah. niki, Pak. Wah, iya. Wontenipun debok minangka bumi. Mula cagakipun senden wonten ing pakliran nika dipun wastani menapa? Kelir. Lah kelir niku nggih wonten artinipun. Artinya apa? Monggo, Monggo Mas Gluduk. Kelir. Aku lah ya. Nggih, sampean. Ke menika saka tembung kekeluargaan. Amin. Beliau Mbah Lurah Karnoto itu selalu menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, rasa kekeluargaan terhadap warga masyarakat, tidak membeda-bedakan, tidak diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Kekeluargaan. Kekeluargaan. Lir. Lirwo. Beliau Mbah Lurah Karnoto ora bakal lirwo, insya Allah akan menuruti apa yang menjadi aspirasi warga masyarakatnya. Nika lak kelir. Kelir. Sampun dipun pratitisaken. Nanging kelir menika saged kenceng lak inggil wonten ingkang dipun paringi asma gayor. Gayor. Napa to gayor menika? Gayor iki artine apa? Artine Mas Kluthuk. Monggo, gayor. Ga menika saka tembung ga, gagasan dan ide warga masyarakat insya Allah akan ditampung oleh beliaunya Mbah Lurah dan apa yang menjadi aspirasi masyarakat akan terrealisasi. Yor. Yor, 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 Yor kuwi hurufe Y Y O R. O R, Y itu yang maha kuasa yang selalu ditembah. O ki orangnya bijaksana, R ki rasa siji lan siji ini ora beda-beda. Kok yo iso itu? Niku tasik gayor. Gayor. Pepadang wonten ing pakeliran kok gumantung saking napa? Blencong. Blencong napa pindha srengenge yen awan bengi dadi bulan ning tembunge blencong. Filosofinya apa? Mas Kluthuk kaya Blencong. Blen menika blenjani janji. Nah, kuwi. Beliau Mbah Lurah ora bakal mblenjani janji kalih warga masyarakate. Yen iya. Yen ora ya ora. Mergo piyayine sok sak Sak sok. Nah, ngono. Cong. Cong. Cong ki saka tembung congormu aja teko ae. Teko ae. Wah, kowe mumet Nesu, ta? gedeng aja. Nesu. Lah nesu wong kowe mek teko tok. Oh, dagelan saben dinane banyol aja Banyol yo banyol emosi. bos. Lha iki sak nggon-nggon yang mumet kowe. Kontabennya itu kalau sampean akan menjadi sesuatu yang kedepannya jadi pelawak yang cerdas. Apapun atribut yang ada di pagelaran itu kamu artikan. Harus situasional. Nggih, Mas. Situasional kene mek tekok-tekok tok lho, Bos. Lumakune wayang gumantung saking Dalang. Dalang kuwi apa, Mas? Ngudal piwulang. Loh, loh, loh. Mas Akbar dadi dalang ngudal piwulang, piwulang sing becik ya kudu diterapke. Siar. Siar. Dalange jenenge Akbar Akbar. Aki, aku bangga kepada kamu. Bar. Bar iki bayaran. Iya. Iso lho, Mas Jo. Ngono ae. Iya. Wah, aku ya iso. Nika wonten pengrawit. Heeh. Pengrawit ki pengangan-ngangan kang irit. Tanggapan rame yo kita harus memanfaatkan. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Berakit-rakit. Ke hulu. Berenang-renang. Kemudian Loh, maju tak gentar. Membela yang bayar. Ini yang selalu kita tanamkan. Sik, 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 sik. Membela yang benar. Eh, lek bener oleh ora dibayar ora dibela saiki murah. Eh, stop percaya aku eh. Iya. Yo. Apik-apik. Eh, stop eh. Pengrawit dipun rangkep yoga. Yoga ki yasa gotong royong. Tegese kerjasama tim itu penting. Padha karo hidup bermasyarakat. Kita itu hidup bermasyarakat harus menanamkan jiwa gotong royong yang tinggi. Wonten yoga pengrawit, lajeng wonten sinden. Sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Kok ya temu to? Kok ya temu to, temu. Senden ingkang wonten wastani waranggana. Warang ki saka tembung warang ki warangan, warangan ki ungkal. Nggih, ngasah. Nggo ngasah. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing duwe pusaka yen pengen ngungkal nggone ya ning kene iki. Elek to, elek to. Bos, Nah. ngene, ngomong elek nun sewu. Asumsi kita itu jangan negative thinking. Lah, asumsine apa? Loh, Marangi. Ngene iki kowe iki gak nggawa aku lho. Aku ngene iki jek Joko lho. Lah, kuwi lho, kuwi. Urung mambu wong wedok lho. Lah, kuwi salahmu. Lho. Kok curhat ning kene iki? Salahmu. Apa kene iki dukun apa? Lah kok ae, tapi nek dalang Joko di sini iso menempatkan diri, wis nggone wis Lah. ana kon ngubah warangan. Tegese ngeten, Bos. Nun sewu. Oh. Jenengan niku malah saya itu mengakui bahwasanya jenengan niku wong sing jujur. Tegese jenengan bujang, kula ngomong iki lho nggone ngungkal pusaka. Pusakane menungso ki nggone ning rasa. Dadi nun sewu, jenengan ki aja keguh karo wong sing ayu-ayu kaya mangkene iki. Nun sewu, jenengan kudu tresno dengan satu wanita yang kamu cintai, tapi jangan mempunyai berbagai cara untuk mencintai wanita lain. Oh iya no, nek kuwi mesti no. Lho lah nggih. Heeh. Tegese ngungkal rasa, rasane jenengan kudu dikuatne. Aja keguh karo ngene-ngene iki. Ora, ngene iki nggo rekan kerja ngene iki. Aja iki. Paribasan kok ning omah ki sampean mek dahar sego tok. Kudu tetep sego tok sing jenengan dahar. Mergo piye-piye Tek jenengan dhewe. Oh. ning jaba kok ketemu soto, Aja mangan soto. Tetep dahar. Tetep sego tok, Bos. Setia kok ya. Mergo tek jenengan dhewe. Metu kok ketemu rawon. Aja ngicipi rawon. Sebabe Mergo ngelingi duwe omah nek sego dhewe. Loh, kok metu ketemu capje. Lah kuwi enak icipono sithik sithik lho. Sithik. Ngono kuwi tidak konsisten. Sayuran kuwi no sewu. Kowe iki tak nut kok iso mbleset iki piye to? Aku iki ngono awakmu lho, tamong iki. Mas Akbar ki paling tidak pek ana wejangan. Ngene, ngene. Kon dene yen dalang ki siku dendaning ki lak mesti ana to. Bersih desa Pas. pas Pak Karnoto. Karepe wis kasembadan. Noki noto warga masyarakate, Amin, amin. Toki toto-toto anggarane. Betul. Dan alhamdulillah pada malam hari ini sudah terbukti dan terlaksana pagelaran wayang Akbar sing dadi dalange Akbar pagelarane. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kaliboto tepuk tangan malam ini. Mbah Lurah Karnoto menika. Masya Allah iki. Mbah Karnoto. Alhamdulillah. Piyayine lho nyenengke. Apa kok gur tok lho. Ngerti urung priyayine kok iso. Menika lho Mbah Karnoto, sing dalu Mbah Karnoto. Wah, alhamdulillah. Kok ya ngagem blangkon ya, Mas? Iya lho. Kok Mbah Lurah ngagem blangkon ngapa, Mas? Kok lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Alah, lah. Contang mungi kok iso. Ya mergo wayangan. Budaya. Budaya. Lah iya, blangkon ki blang-bleng bakal kelakon. Nah, ngono. Blang-bleng menampung aspirasi masyarakat, insya Allah kelakon apa sing menjadi keinginan warga masyarakat. Nah, kan ya wis ana tembange to. Mbah Lurah sregep ibadah. Nah, gitu. Pak Camat Salat aja telat, Pak RW, salat aja dhewe. RT ne ra salat ditapuk lambene. Ngono kuwi. Iki RT Kene sregep kok kok sregep ngibadah kabeh. Tegese menika ditapuk rasane ben seneng ibadah, Mas. Ngoten lho. Mergo ngibadah ki penting. Penting. Awake dhewe urip ning alam donya ki ya kudu hablum minannas hablum minallah. Betul. Ya manembah marang Gusti Kang Allah. Aryo jagat ya mbudidaya yang hidup bermasyarakat. Masya Allah. Ngono. Berarti saya yang ini ya. Lah iya no. Pamane. Bang ini. Acarane bengi iki bersih desa. Pamane. Nimbali Mas Akbar supaya nggelar budaya. Bareng-bareng kabeh nderek tetungga. Muga-muga kabeh pinaringan panjang yuswa. Alhamdulillah yo ngene iki lho. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Betul. Ngono lho. Mbah Lurae asmane Mbah Haji Karnoto. Ya. Kuwi. Terusno kok. Kuwi piye to kok iso? Ayo iki gawe campur banci, anu campur sari. Campur sari kok campur. Ayo. Ayo jajal. Mbah Lurae asmane Mbah Haji Karnoto. Aja cengengesan. Kene iki nggone wilayahe sok pengaosan nggone Guse. Oh. Ngendi-ngendi yo nderek. Ayo. Mbah Lurae asmane Mbah Haji Karnoto. Insya Allah bisa nata warga. Karo sapa warga wae mesti nyapa. Apa? Apa? Nggih. Nyapa ae gak iso. Tak culek mripatmu kok. Insya Allah bakal nata panjang yuswa. Amin. Sinden. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Aja lali kabeh ngaturke panuwun. Nuwun. Aku berharap warga kene tetep rukun. Nah. Yen disawang kabeh duwe sopan santun. Oh kok bos gawe sik tak pikir bos. Ayo, iki sing penting yo disik-disikan kuwi kok. Padha golek pangane dhewe. Iso didisiki iso nesu lho. Nesu padha dagelane kok iso. Tak pikir bos. Ora, ayo. Yen tak sak piye iki, piye? Aja lali nelake gunging panuwun. Yen tak delok warga kene kabeh rukun. Lanang wedok disawang kok sopan santun. Kula aja kluthuk ngaturaken gung panuwun. Awe, yo. Yo. Salatullah. Ala Toha. Suguhane tak sawang kok ana roti. Ya. Roti. Suguhane tak sawang kok ana roti. Ya. Rono rene kabeh wae kudu ngati-ngati. Saben dina sregep ana nggonmu ngaji. Tak dongakne kabeh akeh rejeki. Amin. Yo. Tak sawang jajane sih ana lemper. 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 Ayo. Lemper. Ayo. Yen tak sawang jajane sih ana lemper. Lemper, lemper kok cilik-cilik. Tak tapuhi ndang cak-cak ngono ora. Mikir. Ora mikir. Iki golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Kan lho ibu-ibu PKK lem guyu. Iki bukan mikir, aku mau sore mikir. Mbah Lurah ki yo mikir, Mbah Camat mikir, Pak Dewan mikir. Iya. Apapun pekerjaan, apapun pasti pakai Pasti pikiran. mikir. Oke, Pak Akbar, oke Pak Akbar. Tak sawang jajane ya ana lemper. Desa Kaliboto menjadi barometer. Sip. Piyaine pinter ora gampang keblinger. Insya Allah ngadepi wae ra bakal gemeter. Ya. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin. Isih ana suguhane jenenge jeruk. Ayo. Eh, tak goleki, penting donga, Pak. Penting donga. Aja disawang panganane ning dongane. Doa dan nada. Ayo. Ayo, nggih to, Mbak? Iya, betul. Ayo, suguhane tak sawang sih ana jeruk. Ayo. Ayo. Ndang ngono. Wayangan bengi iki yen tak delok mesti gathuk. Piyayine apik disawang ora kemaruk. Betul. Insya Allah rezekine bakal nglumpuk. Amin tetep salatullah salamullah. Rasulillah, salatullah, salamullah, Ala Yasin. Habibillah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Solale. Suguhane iki ana kacang. Ora lali bengi iki nanggap wayang. Kaliboto tansah nindakake sembayang. Sembahyang, ayo iki piye iki? Ha, iki lho sing apik iki. Ayo. Ayo. Ayo ndang cakcek. Ya mung Mbah Lurah Karnoto pejabat sing tak sayang. Ya. Kabeh jajan iki diwadahi kerdus. Kabeh ndelok wayang budal rene kabeh adus. Ambune wangi ora enek sing prengus. Bareng jejer awakmu lah kok ambumu kaya wedhus. Iya ta. Mesti aku meneh. Mesti kok Aku disalahne. kok tau gedeng aja. Loh, aku ki apapun yang terjadi mesti tak gawe. Antara dalang dan dagelan harus berkolaborasi dengan baik. Sinergi, sinergi. Ngono. Loh, ora kok dadak-dadak. Matur nuwun tumateng sedaya panitia. Yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lingkungan dari Yang Maha Kuasa. Apa kumpul iki apa? Mek iki omong apa? Ya seneng. Kuasa itu. Kata-katamu itu sing jelas loh. Mudah-mudahan semuanya dapat lingkungan dari. Balena, balena, Mas. Matur nuwun. Ayo. Matur nuwun Ayo. untuk sedaya panitia. Yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa tansah berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lingkungan dari Yang Maha Kuasa. Kowe iki cakepanmu kakean. Kudune ngene lho, jajal. Mudah-mudahan Mudahan alon dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Aduh, Oh, cangkemmu ya bodoh. Ya aku ali-ali. Cangkemmu. Lho ki yo mbok ngajeni. Wong dagel yo dagel plak-plak. Mudah-mudahan Dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Yo, angel lho, Mas. Jenengan jajal. Ayo. Jajal, jajal. Yo. Mudah-mudahan Tahan mendapatkan lindungan dari Yang Maha Kuasa. Padha ki. Iya, pokok sembrono wis. Ayo kene ngambil satu. Sindene, sindene. Ya. Mbak Yovika, Mbak Yovika, Mbak Yovika, Mbak Yovika. Yang tengah, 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 Mbak Yovika. Yo. Kene, Mas. Eh, tengah, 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 tengah. Ya. Ya. Kene, kene. Tawasalna Hey. bi bismillah. Yo. Wa bil azim Ayo, yo. wa kulli bi ahlil bab. Ya Allah. Mutiaraning nggon iki akhlak kuwi gumantung saka ati. Mutiaraning ati gumantung saka jasadiah. Jasadiah. Awakmu kudu ngerti. Punya lidah yang basah, Untuk baca Al-Fatihah. Setiap melangkah keluar dari rumah. Insya Allah dapat berkah barokah. Nah, wong ki duweni rambut putih Bakale bakal mulih, untu ompong bakale bakal ngerong, pipi kisut. Bakale mlebu bolongan sing ciut. Nah, kudu ngerti, Mas. Ngerti, Mas. Fungsine mata enek dhewe. Enek dhewe. Fungsine lambe enek Enek dhewe. dhewe. Fungsine irung enek Enek dhewe. Fungsine kuping enek dhewe. Kabeh duwe fungsi dhewe-dhewe. Lah, ngono lho. Lah, kuwi apa fungsine kuwi? Kuwi. Eh, kok kuwi sing untuk gathukan kuwi. Hei! Mangsane kok teko aku. Nggih. Sehat ya? Hah? Sehat ya? Nggih, alhamdulillah pun sehat. Budal kok ngendi mo? Kula saking Sanggar Sanggar ndi? Astabrata. Sanggar kula no. Oh, wah, ngene. Nggih, rombongan. Sampeyan ki apa ora ndek sanggar? Iki ki keturunan dalang. Ya ngasto dalang. Keturunan sinden ya ngasto Sinden. sinden. Kabeh Kabeh iki keturunan. Keturunan sugih nyatane ya kabeh melu sugih. Lho, kepiye jajal? Ya, tapi setidaknya itu saya bangga bahwasanya setelah saya itu ikut budaya menjadi komedian oneng kesenian tradisional, alhamdulillah itu lebih ke apa ya? Lebih ke tingkat perekonomian, tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Alhamdulillah. Melu seneng, Mas Jo, ngene. Ini ya ora entuk sombong. Aja sombong. Kabeh lak ming amanah Ya toh. Mas Akbar, tadi Piye piye piye? Kok tingkat perekonomianmu ki tingkat sudah kemiskinan, Oh iya, kemiskinan. tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Kok iso ngono? Jlentreh piye, Mas? Nggih, tadi bapakku mbiyen melarat, aku melarat, saya menurun dengan anak-anakku. Oh alah, menurun tegese. Menurun. Oh lah, kuwi terah derajat to. Derajat kuwi kok iso. Kene, Nduk, kene, Nduk, coba. Nggih. Nyuwun Aku tak- golek. larasipun, Mas. Lah iki lho. Anu, nyuwun pelog barang kemawon. Cobi cobi. Jan Mas Abrata iki jan. Masya Luar Allah. biasa kok. Nggih. Kula Pelog biasa, Mas. seragame Aku jan seragam biasa. saiki jan anyar. Ping, Mas, ping atine ping. Loh, Oh iya. sehati Loh, lho. awake dhewe kan ngene lho. Wah. Nah, Dadi awake dhewe iki termasuk grup gandol-gandolan. Ngono. Kene, Nduk, ya, coba coba tak engko tak anokke. Asmamu sapa, Nduk? Kula Yovika. Masya Allah. Nggih. Awakmu nggon bathuk ki rambutnya kok ketel ngapa, Nduk? Nggih. Wong wedok ki nek bathuke rambut Rabinen. Nyapa to? Bocah wedok ki lek rambutnya ning bathuk ketel, Mas Akbar. Kuwi rabinen. Mergo pola pemikirannya itu wanita yang bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Nggih. Nek enek wong wedok kok alise tempuk niku pripun? Rabinen. Sae. Kuwi insyaallah, nun sewu. Bocah wedok ki lek alise tempuk. Nggih. Sok kalau nun sewu jerabut-jerabut kayak nang tengah kae. Insya Allah itu wanita yang selalu setia terhadap suaminya. Masya Nek Allah. enek brengose tipis. Rabinen, Mas. Sebab- Mergo brengos ki nutupi lambe, insya Allah wanita itu tidak akan membuka aib rumah tangga. Lah, bojomu ke kok rambut alis entek piye? Rambutnya alis kae lho entek. Rohmu entek. Karena saya cinta terhadap istri saya. Pripun? Akhirnya dia tak tukoni obat penumbuh rambut. Masya Allah. Obat aku lek tuku ning nggone online. Enten lho iklan ngoten kok. Ya. Penumbuh rambut obat tetes ini kok. Nggih. Ndek ini tak tukoni. Masya Allah. Ditetesi ngeten, Mas Akbar. Hmm? Lah kok ditinggal turu. Lah kok banyu ndledek nih. Saimu raine wulu tok saimu. Berarti wis mbok rabi no Kowe tak lho, iki lho anak gendruwo ya aku ya. Layakno wingi aku mlih ke Surabaya, bojomu turu mengkurep ning ngarep lawang iki. Nah, koyo kucing anggora lah. Kucing anggora. Saya riwuk-riwuk. Kowe lah mbleset tenan kowe kok iso. Nah. Gegarane wong akrami. Lah ngono lho. Sama wis di pasangan baru. Dereng, Alhamdulillah dereng. masih single. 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 Iya. Ngene iki suwe. Jangan Loh, jangan anu, meniti karir itu jangan dikotori dengan hal-hal yang negatif. Betul, toh, Mas? Yang penting itu karir di Pak nggih ngoten tadi kan nggih. Nggih, leres. Karir itu bisa dikejar, tapi kalau itu bukan jodoh kamu, kamu tidak akan menemukan sesuatu hal yang sukses untuk dalam berkarir kamu. Loh. Aku mbiyen ki rabi karo bojoku, ki aku padha ora duwe apa-apa. Begitu wis rabi. Dadi dagelan. Oh. Dan alhamdulillah bisa menghidupi keluarga saya. Masya Allah. Iya. Jadi aja wedi, engko lek terus karirmu, wah aku lek urung sukses sik, urung rabi. Salah. Sama tidak tahu bahwasanya suatu saat kan bergandengan dengan ini karirmu akan lebih melonjak tinggi kan tidak paham. Terus sisi perekonomian beda, Mas. Iya. Sampai nek si ijen, bayaran terus jur sok kala akhirnya apa? Pemikirannya beda. Duit terus nggih hura-hura. Bingung sampean. Nek duwe bojo, duitmu umpama bar bengi iki mayang lung langsung bojo. Biuk petutuk wong wedok. Nggih, bojone kluthuk niku senajan to ora dikaya karo kluthuk. Tapi bojone pun pinter golek duit dhewe. Sakniki wis golek pinter golek duit dhewe. Apa, Mas, nyambut gawe ini? Kok iso pinter golek duit? Sakniki pun buka toko, Mas. Eh, alhamdulillah. Toko napa? Ya tokone wong-wong. Loh, kok tokone wong-wong itu? Sembarang. Toko bangunan apa apa ngono Ya maksudnya? bangunan, ya toko emas, ya toko Elektronik. meracang. Pun buka toko sakniki. Enek setane akeh ngono to. Iya, oh oke banget. Kuwi bukake jam piro? Jam 2 bengi. Kuwi buka apa kuwi lho? Lah iya, buka toko ya budek jane iki. Lho, dasare iki lho kuncine apa paitane? Kunci Inggris. Wong ngutil to kuwi. Oh, maling to. Dadi anggere toko tutup no dibuka karo bojoku sek nyong bolong apa. Bangsane. Ayo, Mas yo. Tutu banda tutu. Rupa. Bojoku mbiyen yo ayu ini, guys. Bah, Tenang. ngene iki zaman perawan ngene iki. Sumpah, bojoku mbiyen ngene iki. Apa iya? Oh, bareng saiki mu ya. Iya, mbok geni lensa ngene iki. Oh, lensa lek trimo coklat enggo apa? Bojo- Bojoku tak tukar lensa iki putih. Turune begitu melek. Lah, kok malah kaya anak kuntilanak aku ya. Amung ati pawi. Bojoku mbiyen ngene iki, sumpah. Iya. Bojomu apa? Wong saiki awake malah kaya Lah, telo druwo. Biyen iki cilik, sumpah mbok picek to. Wah, awake kaya telo druwo. Biyen iki rabi karo aku awake sakmene iki lho. Alah, Bareng saiki mu anak loro ya. Piye? Turu miring ngene ya. Wetenge wis nglembreh. Wis poh ndeledek. Lah, kaya brongsongan tewel no. Wingi malah mleking Jogja kali kula, Mas Akbar. Ditukokke daster murah-murahan rega 25.000 niku. Terus? Lah, kok bojone niki lak gedhi, Mas. Gedhi. Dastere dinggo nika. Kaine tipis. Wis ora gawe daleman. Delalah isuk niku srengenge kok wetan, Mas. Lah, kok nyentrong bojone niki Terus. pas nyegat etek. Kula tangi turu. Loh, kae gawe apa kae aku ngono? Kok terawang-terawang aku ngono. Lah, etek iki wis entek ra enek dagangan kok sik enek tewele aku ngono. Tewel dasmu. Bojoku ki ape ngolak nggo nangka. Bligo. Coba, Dok, teruske, Dok. Sampean, Dok, coba. Cayu. Sik sekolah apa pun? Alhamdulillah sudah lulus. Isi. Iya. Alhamdulillah. Anakmu gini ya bar diangkat dadi pegawai toh. Oke, Masya Allah. Dinas saiki jare krungu-krungu pendaftaran mlebu wingi. Alhamdulillah nih saya mau ning Kapolsek Udanawu. Masya Allah. Polsek Udanawu. Polsek Udanawu. Loh, anggotanya Pak Kapolsek berarti? Iya. Dinas ning kono. Iya. Lho lho, Nyopet kecekel nih, nyopet kecekel. Tak kira nek dinas. Tak kira nek polisi. Taman ki nyapa toko susu barang. Nyopet kecekel. Bangsane kadung aku tas ketir-ketir kok yo. Suaramu Cahyu Cobi. Coba. Ya. Ya. Amung ati. Mbah Lurah. Ngene. Napa niku? Saya wong kegiatan desa yo akeh kok iso. Saya Saya apa ngene mikir. Wah, anggerane akeh men ya. Mas, Mas Kluthuk, sing dipun arani lurah kuwi ana sing ngarani ngelu ning sirah. Ana sing ngarani telu sing diarah, kesejahteraan, kemakmuran dan kesehatan sing kudu dicakup. Tapi insya Allah Mbak Karno itu ikhlas. Nah, kene kok Beliaunya iso. itu ikhlas bersih desa untuk memberi suatu hiburan untuk menghibur warga masyarakat. Nah, ngono kok iso. Sehat selalu nggih, Pak Karnoto nggih. Alhamdulillah. Sehat selalu, sehat selalu. Pak, aku ngatek gumun Mbah Karnoto ki awake dhewe iki pira-pira lu ora tau dinyang. Alhamdulillah, yayine iki blobo kok. Pira, Mas Jul? Sakmenten ngenyange ora, Mas? Belas, alhamdulillah. Saestu. Belas ya, Mas, ya. Ngenyange mboten, tapi cari elek ngenyang dridile ra apa. Ayo cari iki. Anu, Mas. Cari ya. Kuwi pancen kabeh kuwi cari kuwi berkoordinasi karo bandara. Bendara. Bandara lah kuwi. Lah nabrak cengelmu. Yo. Nembangane Ambengi aku iso bleset kok kono. Amung. Kowe iki rasah nyekel sinden. Ayo. Aku ora nyekel. Kowe iki inisiatif piye ben sinden kuwi iso lenah leh bawa. Nah. Sampeyan dadi kursi. Kursi no. Nah, Heeh. ngono. Kursi ben fokus nek nembang bawa iki lho. Dek, sampean sini, Dek. Nggih, siap. Coba nami sinten? Kula Yovika. Eh, Oh. Dek Yovika. Nggih. Kene lenggah ning kursi. Oh, Kursi ini aku. iki. Nggih. Mm, no. Oh, iya. Lah iki ben Coba karo bawa, Nduk. Oh. Amung. Amung Lenggah, lenggah, lenggah. Tunggu. ati Piye? Ya entul-entulan ngono, Nduk. Pawi. Nah. Ya. Sik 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 sik. Apa? Apa lho? Bokongmu anget bar ngendok ya kowe. Kowe iki kok ngurusi silite wit. Hei, hei. Eh, Ngene iki piye ngene iki, Mas? Jo? Arep Piye iso bleset? iki Duwojo iki ada undang-undang. Sopo sing ngomong saru, potong 500. Oh, potong kene iki dipotong. Potong 500. Ya wis. Lek ngomong Ikhlas. oh, yo undang-undang. Wong jenenge ketrucut kok. Nggak oleh. Duwojo itu harus kontrol terhadap apa yang kita sampaikan. Nggih, nggih. Ngomong saru, potong 500. Potong 500. Ibu ngomong apa? Eh? Ngomong apa? Gak, aku ngomong neh malih 1000 aku. Gak. Aku dek wis mbok potong 500 e. Pokoknya saru, potong 500. Oke, Oh, iya. siap wis. Aku wis kadung kalah siji ya, Mas. Ya kalah siji ora apa-apa, Mas. Iki internku karo Mas. Iya, heeh. Konsisten kok. Oke no. Ngono. Niki lenggah malih. Lega, Dok. Duduk, duduk. Kowe aja mancing kata-kata sing ora bener. Aku wis kena 500 iki. Ayo. Rasane piye, Nduk? Iya, nembang sik. Aduh. Kursine enak enek pere gitu ya, Mas. Diajeng Nggih, Kang Mas. kaya-kaya kadudut penggalihku yen mirengke suaramu. Nggih. Nanging kurang prayoga yen lenggahmu ki kurang dhuwur. Oh, nggih. Ayo ning luwih gagah, luwih apik lan wasis. Iki kursine didhuwurke. Didhuwurke. Carane. Apa niki? Ah sik rono. Nggih. Sliramu rono dhisik. Carane ndhuwurke simpel. Napa Ora perlu pripun? ndadak gawe rena-rena. Iki ana otomatise. Angger iki mbok dudul mumbul iki. Tul. Lah. Oh, nggih. Mbok nggih, dudul nggih. mumbul. Dhuwur ta? Ah, balekne Ndekne. iki surung. Sat. Oh iya iya. Ayo kene Kula lenggah. tak nyobi nggih. Jajal, jajal, Dudul. jajal. Jajal. Sik, sik. Arep ndi? Kursi kok jalan-jalan iki lho. Izin Mas Akbar, Apa? izin. Lek sing dudul awakmu, Nggih. kuwi ora dhuwur, Lah terus. modot. Ah. Wis. Modot lho, modot lho, modot lho. Modote asumsine Gak, mergo di belum tentu. Gulu ki ya modot. Oh iya. Ya. Ki pane kaya dendam pribadi cowok-cowokan to ki. Ora saru. Ya. Ora saru. Asem, Kowe aja lali. 500. Ah, golek bubukane angel. Gak iso. Kono Nduk, dudulan dulu, Nduk. Kidul. Ngisor, ngisor. Aja, aja. Oh ngene, Nduk. Ngene sik. Amen ora anu ambruk. Kene. Ah iki kena iki apik. Rene, Nduk, rene, Nduk rene. Rada rene lho, rada rene. Nah, iki nek ora di ngenekke lah ora penak to. Nah, wis lenggahno. Wis. Wis. Nah. Sik aku. Nek. Ya lara lho ndokku. Lho, muni ndok e. Mangatus. Wis. Kowe muni ndokku. 500. Lho, wong iki Wong iki konsisten. Sportif, Konsisten, sportif. sportif. Kowe nek muni lara lho tekku ngono ora apa-apa. Lah langsung ndokku. 500. Wis, ora enek iki. Pas wi satu sama Bu, kuwi. Sportif. Sportif. Ngono. Ora oleh, ora sih. Ndokku mosok regane 500. Ora iso. Sportif kok. Ayo yo. Oh piye? Niki mboten lenggah malih. Wah. Marai kene tabel 500. Perkara ndok kek salah. Ya. Lah kuwi Lah kuwi nekoke ndokmu lho. Ngerokne kok kuwi. Ndokku. Loh. Potong lagi. Iya. Mbok masa mbok potong? Oh, Allah. Nanti kan bayar. Luput pisan. Ayo. Aja anu, cedak-cedak mambu. Piye mambu ora? Mambu. Kowe iki lho, kok ya sik kober-kober men ngambu. Masa ya mambu tenan. Waduh. Malah mbok ababke rene kok. Kena ah waduh. Kena pisan. Yen gampang luwe gampang. Nek mung guyu kok mesem tanpa ketok untumu ngapa to, Nduk? Mesem ki ngi ngono enak. Nggih. Dadi ketok apa wajamu, ketok untung lah ngepenak ketok. Amane bojomu nek guyu ya ketok untune ya. Karek Gusti tok. Selak iki. Yen angel. Ini Nduk. Malah sayang, malah tulis. Yen angel Angel. angel Dhuwur dhuwurke. Ha ha. Ya. Iso. Ha ha. Ya. Ha. Ya. Asik. Mas Akbar. Ha ha. Cek kasih. Eh, baleni. Wong wis penak sih. Baleni. Ayo, Cek. Eh, Dok. Ha ha. Mas Lutu. Ha. Gregele lho. Oh, kono ya padha wae. Metu tenan hidungmu. Ayo Den Akbar jajal. Piye, jajal. Ha ha. Enak. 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 Ayo raimu kecok kecek. Roane ngono. Sikut. Ngenyek. Guyumu ngenyek. Nyapa? Nyapa? Kok Ngenyek kowe. Gak tau entuk jodohnya. Gawanane cebol terus ini lho. Ora. Lah. Angkung. Iya. Mas aku tuh. Wah, apane kok iso wewer-wewer lho. Sing ngewer-ngewer kuwi lho. Oh iya. Lah, terus Jare kono. sampean sih. Nggih. Langkung. Sakwise aku kegandengan marang sliramu, Injis, paribasane kiruh gapura iki, Nduk. napa, Kang Gapura Mas? mbale desa iki biasane ana tulisane selamat datang. Nggih. Ning insyaallah aku ora bakal ngomong selamat tinggal, mergo aku akan selamat datang di dalam hati kamu. Oh ya Allah, Mas Kluthuk. Apa ngendok ya kowe ngono ya? Apa-apa kok ngendok toh? Tan. Ayo, yo. Tan. Yo. Terus nanti. Tan ke nati numbas Nembas apa saya? harta. Jumbuh karo kahanan bengi iki ya Ndik sing lintang-lintang tansah sumunar Madangi. madangi tresnamu lan tresnaku Nggih. saya tresnane warga masyarakat ana ing Kaliboto. Kaliboto. Ya, lintang sing nggawa asmara. Pas, yuk. Luar biasa. Makasih ya, Nduk. Nah, lintang asmara, Mas. Iya, Mas. Jajas Niki. hebat. Ingkang dipun Nah, kersakaken menika ngeten iki, Mas. Heeh. Perpaduan antara gamelan dan musik Betul. yang bisa dipadukan menjadi notasi or apa pentatonis diatonis. Pentatonis dan diatonis. Nggih. Dilanjut, Mas. Siap. Oke, ada Mbak Denko dan Mbak Oh, Sulis. Ayo, jumeneng. Ayo, seperti itu. Ya, Seperti ayo, ayo. sebelumnya. Yuk, yuk. Hey, hey. Hoi. Sei, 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 sei. Lolo. Wah. Aku lek Kalau sinden loro ki ra nek percaya. Lah, Piye? apa kok ora percaya ki? Lah, iki ketemu iki neng Kudus. Ketemu iki. Yo ning ndi-ndi kuwi. Seniman kuwi apike yen iso ngendi-ngendi iso empan papan. Sing tak nggumun mek sitok. Napa? Seragame dalang ndi yo duwe. Berarti kan sugih to, Mas. Nggih. Wong sugih kok ya, Den. Adewe kan duwe ya, Den, ya. Oh, weh. Jare sinden kok buta. Lah, nyapa? Anu, gak apa-apa. Ngarani aku buta. Gak. Yo ngono Serik kuwi karo aku. lho. Enggak, Den, enggak, Den. Enggak, Den. Jajal. Lah, iki Sampean iso ngene iki. Pilih ndi, Mas Kluthuk? Mangan kuaci apa mangan poci, Mas Kluthuk? Yen kon milih tik, yen kon milih, aku pilih mangan kuaci. Pilih ndi, Mas Kluthuk? Sing cilik apa sing gedhi, Mas Kluthuk? Yen kon milih tik, yen kon milih, aku pilih sing gedhi. Kok milih sing gedhi? Mesti kakean gizi. Gisine apa? Gisine iya asi. Asine sapa? Asine. Tadi Asine sapa berarti kan gedeng aja. Lho, ya asine sapa? Ya ibuke dhewe. Ngono. Ora ndelok. Pasti kok ngendi-ngendi. Tak goleki ya lali aku. Den. Den iki Mas Akbar iki. Ngaturi pamundutan. Den. Eh, ini Den, kamu sama saya coba. Nah, ben dibagi satu-satu. Alah, kok ya karo iki. Lho, tak biacok ini mah. Wis ngene wae sampean kalih Mbak Deni. Nah. Nah. Lah iya lah, mau jare milih sing lemu. Iya, kamu sama aku. Lah, gak eling dek wingi. Nyapa? Dek wingi bar bubuk bareng. Eh. Di streaming lho bojoku ndelok ya lho. Lho, sampean pas tanggapan ning Nganjuk kae mampir nggonku bubuk bareng. Aku bubuk ning kamar, sampean ning kamar mandi. Nah, ngono kuwi. Ya pancen aku kayak pas anu pas mau dempol kayak. Ngono yo dionekke kok iso. Ning kamar mandi awas. Bukan. Wis ora saeng-aeng, ora usah rena-rena. Sing baku piyai kene iki sing penting bahagia. Nang ngono. Sing penting seneng. Ya. Nggih. Tur yo kondur ki Kok cepet kok. lesare iso njemenake. Ya bahagia ora? Bahagia. Lah, kok Jane- guyumu ngece ngono. Jane wong itu apa gento galak ngono. Ngono kuwi. Yo kan yo karakter per Karo wong wanita lanang- beda to. Karo wong lanang yo setidaknya yo menghormati, ngajeni, ora terus. Ngono kuwi mare ra iso, nek kaya aku iso. Wong yen lagi gandrung ra peduli mledose gunung. Nah. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duit direwangi kridat-kridit, jarene wis jodoh, apa-apa kudu wong loro. Ayo sampean. Apa iki? Apa? Galak kan kowe. Klambi teles kenek kringet tuk. Kuwi ngono keri-keri tur anget. Watu cilik arane krikil tuk. Kuwi ngono keri-keri neng sikil. Watu pecah arane krisak tuk. Kuwi ngono keri-keri yen dibedah. Tempe garing jenenge apa, tuk? Tempe garing jenenge kripik. Dek keripik. Kuwi ngono. Keri-keri. Sak plastik 1500. Keripik lho artine apa? Lah iya. 1500. 1500. Oh, iya, wis. Boleh aku muni potong Kok 500. gak keri-keri lah, sing mau keri-keri. Tuku 1500 tapi plastiknya terus dikek ning kuping keri-keri. Pinter ngelene, Oh iya, pinter. aku nek tak jelasne potong 500 bosok nek. Ngaturi pamundhut ya, Mas, ya. Oke, dawuh. Ada podang kuning dan caping gunung. Oh, Mas. Loh, potong, potong. Potong matus, potong matus e. Lah, aku untuk manajemenmu iki. Masa Wong cara potong dalang, sapa? dalang muni podang kuning kok kotang kuning iki. Lah iya, Eh, kenapa ndang itu, Mas? ndang Akbar? rabi. Heeh, ngopo? Ngono kuwi nek bengi ngono kae tahajud. Iya no. Salat, maos ya surat Al-Ikhlas apa Ayat Kursi. Al-Fatihah ngono. Iya. Insyaallah kuwi engko mesti awakmu nek pengen ngenekne cah wedok. Kuwi penak kuncine. Piye carane, aku kok wit biyen urung Nah, tau. tak wale. Kowe maca surat Al-Ikhlas ping rasa akeh 500. 500 ya, Mas. Terus kulhu Kulu. 500. Al-Fatihah kuwi engko 500. Dadi surat Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas, Kuwi engko mesti iso ngenekne wong wedok. Engko nek nganti ra kenek, gawe surat tanah. So, tekan surat tanah barang lho. Lah ya engko lak mbok ngragate lak mesti gelem kok iso. Dadak adol surat tanah barang. Lah iki PBB. Ya. Monggo, podang kuning apa caping gunung? Ayo. Eh, caping gunung tak jengglenge. Wah, ngono ya. Denok sama ini. Ayo. Ayo. Kamu sama saya ya, Dik Sulis. Ya. Coba. Darene to. Wah, galak. Sik to, urung jamu iki lho. Mandor tebu. Keluarga tidak romantis. Iya ya, Dek, ngono wis kuwi awake ya, dhewe wis Mas. romantis, Dek, wis rasah anu. Sing romantis ngono lho, Mas. Romantis piye wong awakmu kerenge koyo romantis piye? Lah aku ki gak kereng, aku ki takon. Iya, tapi yo nadamu itu tidak seperti itu dengan Nadane suami. piye? Sampun cemawis, Mas. Ngono lho. Sampun cemawis, Mas. Sampun. Malah sing lanang. Iki engko dalam proses jenggleng engko dibatasi lho ya rumah tangga masing-masing. Nggih, Mas. Oh, cuma Berarti diganggu. separuh menengah ini ini rumahnya Mas Kluthuk, kono Mas Klitik. Oke, Heeh, oke. dibatasi. Siap, siap. Ayo. Endi? Endi? Heeh. Oh, alah katarak gitu. Gini. Lah wong aleh kok tenan. Tak cuek. Ayo, anu Mbak Sulise, Mbak Sulise, Mas Klitik Kula sik. riyen, Heeh, nggih. heeh. Ayo, jenglengane Mas Klitik. Yo. Mas Klitik siap toh Betul ini, menjenggleng. Betul ini. Ya. Mesake adikku wedok. Ya. Kok ya urung bubuk to, Nduk Yani? Eh, nyinden kok kon bubuk. Ya ini ya iso golek duit SPP dhewe. Yo, Mbak Sulis, heeh. Saben Batasi. bengi nyawang Yeah. Simple. Wah, Nggak perlu banyak gerak, tapi Iya, surprise. Surprise, penuh dengan kejutan. Betul. Surprise. Surprise. Lah kok sing bojoku nyari enak. Ayo ganti rumah tanggane kene. Anggo sopres lah. Yo. Sopres. Jangankan surprise, kamu nanti saya kasih doorprize. Ya. Jajal jengglengane. Iya. Sik. Kok sik Urung. Iki nyapa? Urung. Urung wayahe ini nyuwun mie. 500. 500. 500. Kok sik to? Mie iki tegese haus kamu minum. Nah, berarti kategorimu lah aku ngene, mie ini gini. Lah aku ngene kan berarti mie gini. 500. 1000 Mas berarti. Loh, mau Bu? Mau Bu? Saiki 500. Asem ya. 500. Eh saru 500. Yo. Lah janjane kene. Ayo Mbak Denko. Yen memajang hamong karo janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur kuning, hey, janur kuning, hey, janur kuning, hey, hey, janur kuning, janur kuning, hey, hey, janur kuning, hey, hey, janur kuning, hey, hey, janur kuning, hey, hey, janur kuning, hey. Yo. Ayo. Kuning. Awas. Tadi. Yo. Sing lanang modele kayak mentok lanang. Sing wedok ya kayak mentok wedok. Eh, Kene sing wedok wis janur kuning wis wek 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 wek. Wek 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 wek. Sing lanang ya wis wek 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 wek. Anu yo jenglenge gak idak. Kurang elegan, kurang elegan. Kayak mentok lanang karo mentok wedok lho. Iya. Sing wedok wis janur kuning wek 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 wek. Sing lanang ya wis wek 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 wek. Diomongi ya. Ya Ngono ben, ki ya ben kan kompak sing penting kompak. ngono ki nek Deni, kompak. Deni. Sing wedok wis wek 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 wek. Sing lanang ndang wek. Oh, wek mudul wis kewer kewer. Lah 500. Hei, lunas, lunas, lunas. Wis jumlahe 1000 pisan wi, 500 500. Sing kewer kewer kayak mentok lho. Ora. Wis, siap. Konotasimu Ngono. Jadi wanita itu mbok yo sing halus ngono lho. Nah, Dek. diwarai jajal Mbak Sulis, ayo dicontoh karo Mas Lidik. Halusen ya, halusen ya. Sing halus yo, Mas. Ayo kasar. Oh, belum. Penak sing kasar. Nah. Nah, kuwi lho. Kuwi lho. Ngene iki lho, mentok iki gak iso. Adep-adepan ra iso. Adu brutu. Sing adu brutu kirik goblok. Eh, potong, eh, potong, potong, potong. Ora nyapa aku ngomongne kono kok iso. Yo. Apa? Ayo, kamu jangan sampai terkontaminasi ini. Betul. Enggak mungkin. Kita Aku harus kan halu. meriayi. Priyayi. Yai. Yai. Ya, dusun. Yai. Ya, dusun. Ya. Lek kowe lek kabeh ndodok keturun kabeh. Priyayi ngene iki. Priyayi ngene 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 akhirnya geletak turu ya. Halus kok. Eh. Halus. Kalusan. Ngono lho. Ora perlu dadak apa wek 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 wek. Ah. Leset. Rodok kasar ya. Iya. Iya. Aku suka yang kasar. Oke. Loh, irungmu al gudi ya. Eh, Yo. Ngono ki dalange gak pengin to. Ndak. Mosok dalang kok jenggleng aku. Oh, lah enggak apa-apa milenial kok. Oh, enggak apa-apa ya. Nggih bebas. Ning golek sik aja ngroyok kancane. Ndak. Saiki. Lah wong sing lanang wis kaya ucok bakal ngono kok. Cok. Ngono. Ya. Masya Sis yo gila lah aku malah. Kok karo bojone kok. Nikmatono. Nikmatono eneke kuwi. Kudu disyukuri. Nggih. Enak iki. Nggih, Bu. Terus bojomu kon ngono. Bojomu kon terus ngene terus. Soale ngene, posisi ngene iki enek sing seneng soale. Sing gambang. Sing gambang ro bojomu ngene lho kok rokok. Ngene. Di lho. Kowe ora tau roh sinden ngene. Roh sinden ngene roh rokok terus buater. Ayo. Saya ngrasake arep sabrata iki. Yo. Pacitan. Sami. Wah, Yo. Yo. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur, kurang dhuwur, kurang dhuwur. Jajeng Nggih, Mas. sesuk-sesuk meneh Piye, Mas? yen Kang Mas Jenggleng ora perlu dadak. Aduh. Nyapa? Lah kamu ikati. Suaramu kayak terobos rek. Kayak cak bongke kon iki. Ayo bantute. Dalange ket mau ming piang piang. Aku ya tukang patri. Mbok yo piye ngono lho. Lah kok piye? Mbok kon piye? Yo kene iki omong-omongan. Piye? Apa dulu? Piye? Lah kok mbok kon genjeng kaya ngene iki? Iya. Hah? Aku mbok jengleng. Iya, lho. Aku mbok jengleng rono. Beh, beh. Yo. Lho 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 lho. Masane dikira ora wani ngono. Lah lho. Mosok Ora ora. piak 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 piak. Iya. Aku jengleng sapa? Aku. Halo, halo, halo. Halo, ditantang lho. Tantang lho. Ora ora aja aja aja. Ayo jengleng ngono. Piye jajal? Nek sampean jengleng ki sukses, berarti sok gandenganmu kegenjleng sampean mesti sukses. Ngono. Sing gagah to dalang koyo kena kencing manis ngono ki jan. Sing gagah. Posisine piye to? Piye? Contohane sik. Ngene lho. Nek mlaku piye nek mlaku? Ngene lho diajeng. Lho, dalang ngene. Mbok koyo ketoprak ngono ya, disicing ngono ya. Gagah kok iso. Ngono. Aduh. Eh sik sik sik, sik. Aja dudur. Iki katokmu ki impor iki. Lek metuku mesti ning haul-haul. Ayo jajal. Jajal. Sing gagah. Gagah ngono. Lah. Ah, kurang cakrak, kurang cakrak. Kurang cakrak. Dodone maju. Nah, dodo maju. Pundake munggah sithik. Nah. Pundak, pundak munggah sithik. Nah. Ah, nggak apik. Iki nek disyuting malah koyo walang sangit. Ayo jajal kaya. Ayo. Ayo. Panas udan Janjine piye Mas janjine kepiye aja neso-neso aja mepet-mepet. Sing ngongkon joget iki sapa? Lah jare ngongkon medun. Jenggleng kok dadak kok dadak. Mbah. bagusi gitu. Pengen roh gejlenganku. Langsung jenggleng lho. Kon Tulung dade, tulung dade. Mas. Aduh. Layakno ora payu-payu. Lah jenggleng dan Kurang piye, kurang piye? kuwi cara wedhusno nyerintil. Kurang piye? Yo gagah wong lanang. Contohnya sih, dulu dade, dulu dade, dulu dade, dulu dade. Ot. Eh, ganti aku, ganti aku. Gagah lho. Nah, Kurang piye, piye? Es. Ya Mas. Oke. Nyapa? Ben Leg day. ben gak ben tak krungu tak adoh. eh. Nyapa Mas? Bareng nggih klambi putih. Piye? Jenggleng ngene. Nggih. Kayak pocongan. Tekan matamu. Potong 500. Eh, Aduh, Masya Allah. Piye aku bukan piye iki terus iki? Sing begagah ngene lho, Loh, sik terus iki. Iya lho, Bos. Aku dalang wit mau. Lah lho, jangan lingguh terus kula ya mbok menawa nun sewu lho. Sik, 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 kayak ana gunungan tengah. Ngono, Kayak gunungan. Ngono. Aku nek wis ngene iki malah grup dagelan lho ya. Dagelan. Grup dagelan lho ya. Dagelan, sik. Dalang ning kono. Sementara. Nah, ngono. Ayo jajal. Oh. Ngono. Yo. Yo. Panas. Oh, sik. Wah, modele Swira Kambon ngono kuwi lho. Panasudan. Panas udan ling-ling sayang. Jabing lanang. Kurang Anu, Mas Luduk. Nek joget aku ndelok tangane ngene iki kelingan Mas Mondol. Tangane ini. Kowe apa disiarne radio? Ah, Sama siane apa? aku siarne masjid kok. Ayo, Wes. Oh, kudu alang mbok kon njeleng. Sale dhewe gelem ngadeg. Oh, dikae. Sing gagah ngono. Oh, dirokne koyo Apa nek pocong. joget Priyayi kok. priyayi apa? Oh, sok. Ganceni. Ya kuwi dalang lho. Dalang lho. Dalang oh, tapi saya itu sebagai komedian, partner kerja, itu ya setidaknya itu saya itu berbicara yang realita. Begitu jadi wong wedok nginang ngene. Aku lho asline awakmu karo wong wedok nek seneng. Matek lekmu. Sama sedih gendaan to. Lho, napa? Kang Gabangi to. Ayo terus deh. Oh, iso. Nadyan Nadyan wadon. Apa? Gek enek. Aja ngisini-sini karo aja ngisini-sini lho. Sampeyan iki bojoku lho. Lah piye? Sampeyan ku ora tak biacok gegermu. Kowe iki yo nek rumangsa bojone ngono kuwi mbok yo ndang priksa. Bojoku iki ngene iki. Biasane ditepuk tangane ngono ya. Miber bojoku. Kan tunan doro. Terakhir ya Mas ya. Tuh, Nggih. nggih. Iki ada adik kecil ini ya ditemani Dik Sinta pisan karo Mbak Aulia. Yo yo sepati yo. Yo. Hey. Srandale diseret drama angin rondo Surabaya geger ngungsi neng Madiun Madiun Jakarta dan Cirebon tetap Merdeka. Ya. Ini kesetaraan gender, kesetaraan fisik ini bisa disamakan. Ya. Anak-anak kecil ini generasi muda yang mengangkat harkat budaya Indonesia. Betul. Niki asli mriki. Sinten asmane, Dik? Dik, asmane sinten? Namane Sakila. Oh, Sakila. Saman kelas berapa, Sakila? Kelas berapa sampean? 4 SD. MI. Oh, MI. Awake kaya anakku, Mas. Oh, ngaten nggih, plek ngeten iki. Nggih anak kula ngeten iki gedhi ngeten iki, gendut ngeten iki anak kula. Ya. Tapi anu mripate rakur, Pak. Lho, kok iso rakur? Ya kan biyen mripate ya Sitok kiwa sitok tengen. Oh iya. Lah iya rakur. Asli Kaliboto mriki ya, Dik ya. Iya, MI sini ya Cahyu ya. Nggih. MI sini ya. MI. MI pundi Cahyu? MI mana? MI. Pucung. MI mana? Pucung. Pucung. Namanya MI apa? Minpat. Tulungagung. Oh, Tulungagung. Kuwi lho, dadi sekolahe mulai ibtidaiyah, madrasah, sanawiyah kuwi tetep digeluti. Ah, ngono lho. Ora anakmu iki marai Anakmu. mbok kon sekolah Lah, dolanan HP ae. Wah. Tangi turu HP, HP, arep nyekel adus HP. arep maem HP. HP. Iki sinau. Ngono. Saya itu selalu mempelajari tingkat kependidikan anak dalam keseharian anak itu tidak seperti itu. Lah piye, lah piye? Walaupun zaman sekarang sudah digitalisasi, Bersadiran tapi oke, saya Ram. loh, tapi ini penting loh, sosialisasi loh. Sosialisasi wong anakmu dolan HP lho. Aku ini nggawe contoh, aku ini nun sewu. Piye? Tangi turu tak kuwi duduk HP tapi anakku. Lho, Sebabe? Tresno. Mergo HP ku juga anakku. Padhe mulek. Sing Kene, kene, kene. Tahu Iki- gumun banjol sing guyu ya godhok nyapa. Iki iki kene. Iki banjol. Pak Aris, Pak Aris, kene Pak Julangkung. Kene sik. Nah. Yo bar nginceng ngono ning ndi to, Pak Iso? Masyaallah. Kalau sampean Kelas berapa, Dik? Kelas berapa, Dik? Sampean sekolah. Kelas Sinta. Oh alah, iki Sinta to iki mau. Iya. Oh iya. Tembange pepeling niki. Sik sik iki kelas 2 iki perlu Kelas dibayar pinten wau apresiasi. MI pinten? MI kelas pinten? Kelas 4, Bos. Kelas 4. Kene Pak, dompetku Pak, kene Pak. Wah, ngene iki aku ora ngekeki yo gengsi no. Rasah. Hei, Nik. Iki nggih persiapan ae. Nanti. Aku nyapa goleki ani sapa? Nani anu manajemen. Ngono ora mbok rabi pisan. Ngawur. Hei, dhuwitku ndi, hei? Dari Om. Sama-sama. Yo nembang sik kok tak sangoni panggahan Jal, aku. Jal. Aku nek nembang lah. Jal. Ngene iki aku isin ngene iki. Aku yo isin ngene iki. Di Ardi, ndi duweke? Jal. Heeh, heeh. Sik. Anu utang 50 ya, Pak. Ah, ramening. Nembang sik. Kok sik ben adil kok. Saya semangat nek diwehi apresiasi. Ayo nek iki dhuwit ben semangat. Apresiasi kok Aku di semangat. wong do turu kabeh. Yo. Sik. Mas Kluthuk, Mas Klitik. Yo bukan karena apa-apa. Saman sik sekolah, Nduk. Ta? Iya masih. Kamu masih sekolah? Masih. Nah, gitu. Oh ya kene awakmu apa aku? Padha sekolah ya. Ya, Ngono. Wah yo nyangoni to yo an. Wah, Terima kasih Om. wah, ya kowe kabeh iki wis. Wah. Wong aja bedak-bedak nih. Terima kasih Om. Susuk 75, susuk 75. Wes padha ae kowe iki ya an kok iso. Wong nyangoni bedak-bedak nih. Loh, lah ya kuwi padha ae engko potong entekku to. Lah wong dhek ngiru tak potong. Ayo pepeling ya lagune ya. Yo langsung mawon bareng-bareng bersama bertiga yo. Heeh, yuk. Sik nasibe ninikmu lho ning ndi? Sik ngo perjalanan ngomong nek dene do ngangler-angler ora diuyuhi raine ora ada pegel aku. Yo, Asline sing ngakon yo kono. Mulai tak celuk gaya turu. Yo, langsung. Hey. Oh. Tansah dielingke wis wancine padha nindakake pasar wis kumandhang wayahe sembayang nangati wajib dawuhe pangeran salat yakti jagae agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi Istiqomah lan istiqomah luwih sampurna. Yen Ayo, Kang. berjamaah. Yo. Subuh, duhur lan asar. Salat saya ningatake tindak mungkar Maghrib lan isya jangkepe. Prayogane ditambah sajronae. Rasanana iku perintah agama. Elingono ning donya sedaya sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepengin Yo. besok munggah Suwarga. Ha ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Hey. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake Adzan bos kumandang wayahe sembayang. tetapi wajib dawuhe pangeran. Hey. Salat yati jagae agama. Lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanginah. Luwih sampurna yen berjamaah. Subuh, duhur lan asar. Salat saya Ini ada sedikit nah, dari Mas Akbar. Ke sini loh. Ke sini oh, tak kasih. Ya, ngono loh. Kasih. Nggih. Ya. Masuk klinik ya, duduk, duduk. Masuk klinik. Sampun sawetawis sagenipun paring lelipur. Ingkang baku masuk klinik donga napa, masuk klinik donga napa monggo. Alah, mboten kathah, Gus. Nggih, kados pundi? Namung ing pangajap nderek urun dedonga. Ya. Dumateng keluarga agung wonten ing Kalibata. Heeh. Insyaallah ingkang dipun pimpin kalian Mbah Lurah Haji Karnoto. Karnoto ing samangke menapa ingkang dipun gayuh. Insyaallah ridho lan barokahipun saking Gusti Allah kinemulan kabagyan kamulyan katentreman sedaya warga agung wonten ing Kalibata. Amin. Masuk Insyaallah kluthuk. ilang sukerta sengkalaning desa tentrem ayem tur raharja. Masuk kluthuk. Kula mung saged ndedonga mugi-mugi sing nanggap selamat, sing ndelok selamat, sing dodol selamat, tangga teparo selamat, yoga selamat, sinden selamat, musisi selamat, tukang sound selamat, dalang selamat, dagelan selamat, sedaya pinaringan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Insyaallah kupat lepet boten liwat sedaya ndum selamat klepon sak gulane lakon kudu tutup crita lan lakune. Oke Mas ya. Ha. Sembah nuwun, sembah nuwun, Ya. sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun.